Manut. Tembang kangen spesial Kang Pareto. Asik. Monggo Pak Yoto, Pareto.
Wibowo Pade Pras Lintang Asmara sinarengan jelas nada campur sari Tari dadi apa-apa aku tresno ngesu sing gaten wong ayu tresno aku marang sliramu kowe ngersakno aku tak pinangkani wong ayu aku njaluk ya Mas ya njaluk apa njaluk patimu aja nunggu siang pantoro ratri moke len manis sing ati setiaku bisa aduweni marang jah tarimah galenang ganteng tenane wong ayu tenan lho Mas yen wis kaya ngene wong ayu ora bakal nglunturke tresnaku marang sliramu wong ayu janji ya tenan tekane jebate jaman terus sliramu wong ayu wong ayu tresna senadyan ngaruhi bangun
Ini salah satu seniwati yang asli dari kota Kemusu, Pak. Boyolali. Ya. Lamunan. Sulit
Yuk lagunya Bumes bersama dengan Mbak Eva di Ramasari. Spesial buat Mas Potangannya mana dong? Monggo Karang Taruna. Spesial kamu Tiara. Apa bergoyang. Minggu aku seneng
ya. Oke, matur suwun, terima kasih. Seluruh keluarga besar dari Pak Surip monggo. Monggo Bang Alek. Monggo Bu Seminten. Yen tak sawang tambah ayune aku naksir kowe apa kowe wis ana sing kowe nanti rong itu tak simpen ana jero dada.
jelas nada Pangarso Tribun, Bapak Teguh Kancil, dan juga Kadal Mas Petagim bekerja sama dengan Raja Wali, dan juga Trafoto Berituting, mobil watan datang senatur, tidak ada dengan Rujuk Prono. Pokoknya bisa informasi sampai kapan, terima kasih. Mohon jauh baik Bapak Sultan dan juga Ibu Ceminten kepada seluruh panitia yang telah menonton dari pagi siang hari ini. Keluarga besar Bapak Sultan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.